Lah iku arek tak batang turuan. Gak ngerti rejek-rejek omong balas nih sana. Tom, tangi ya, turu ae. Woi Tom, tangi. Aku sih Pak. Turu ae. Gak enak wong turu ae lho. Gak enak wong turu lah, kon gak enak omah rusuh kok ngene kok gak enak wong turu. Tangi. Aku ki lho Pak poso. Lah mangsamu aku gak poso ngono ta. Wong poso iku Pak ya wong poso iku turu ya ibadah lho Pak. Ya tapi gak ngono carane. Mosok poso turu tok. Tapi ya Pak aku ya loyo nek gak turu. Daripada aku metu-metu gare dosa masih maksiat. Metu-metu ta kono ngono cek arek gerake awakmu iki Kak. Lemes tambah. Kapi. Lah metu nandi Pak? Apa ya wargane aktivitas kok. Ya sak karepmu bang metu nandi kono. Ngono ngomong kon yo nyungsep ae. Tapi ya Pak poso pertama ki awak dia cuma koyo ngene gak diturokno ya gak kuat aku. Ngene iki kon mosok ngerti mari sahur digembletakno. Lah wong sahur mangan kok ote-ote ambek sambel tok ya mesti aku gak kuat Pak ngombene kate ya banyu pisan. Lah nek enak kon gak kelambenan riyo. Ah. Lambimu pancet iku lho. Lah seduk yo. Yo, kami kesayangan iki Pak. Iya senengmu ya iku. Lambi wis kok muni digawe. Masih kita game yo gak apa-apa sih Pak. Aku sing isi. Alah gak apa-apa Pak, biasa sampean yo isini-sini ae kok. Rumah samu nek ngono ku yo gak kabas. Pak, wis Pak. Dolen-dolen kon. Juli nanti Pak ini. Bisa karepmu masa katene nanti masa aku ngono dolen awakmu. Wah, ana wong poso kok kon dolen iku. Ah. Ya wis aku tak dolen sih Pak. Ana wong turu tak dikremengi ae. Wis awak poso. Kawan ganjaran oleh dosa sampean. Ya apa arek iki? Pak. Apa maneh? Lah sampean lho ngomong aku dolen lho. Gak disakoni. Kone ingin poso. Wah, poso dolen pisan. Bekne aku lho Pak, engko ben aku lali tuku es ya. Bek aku keombe kan gak apa-apa Pak wong jenenge wong lali ya. Lali jagan-jagan. Kakekku lho. Wis aja dolen ngarit ae mari iki. Coba gancet. Ya apa sih Pak, kok poso kok ngarit lho. Lah kon timbangane dolen jaluk sangu. Malah ngarit. Oh sampean mesti Ono wis ya, ngono gancet. Pak, sampean iki yo Saiki nang ngarit kono. Arek kok. apa Pak sampean iki yo ngono nek wong poso kok ngomong ngarit. Kon nek kakek ngomong tak pakakno wedhus iki. Ngarit aku. Ya, ngarit kok. Enek ae jeragan iki, poso-poso kon ngarit. Adek mendung pisan, gremet, ora tau apa-apa ae. Piye iki? Saute, tinggal ngiyup sik ae. Wah, wis mulai rondo turup-turup titik. Ngiyup sik ae. Wah, seneng ini ya wis tak ngurus. Ini aja. Rokokan. Untung sang rokok mang. Wah, aku suket sementing ngantai dhisik. Ngurus sing poso cek poso. Sing gak poso ya jane imane gak kuat ngono ae. Kayak sapa? Kayak aku. Akeh lumayan nek kayak bukong kok. Kok buka gak poso buka. Gak masalah kayak itu suket sementing rokokan.
Sawaduh ini nyari tak poso rokokan. Lek, gak poso ta? Kok rokokan? Lho sik. Aku iki poso le. Poso iku gawe tuk mangan karo gawe tuk ngombe. Terus rokokan oleh. Yo oleh. Bisa bener ya. Tenan dion. Lah iki apa? Pak wis rowo poso dikon ngarit iki opo terusan? Yo ngono sing pinter. Arek cilik iku dipelajari poso. Karepku yo pengin mokel aku gak kuat aku rasane. Kok panas kate ngarit mang. Mripatmu burem ta piye? Mendung ini kok panas sih. Iya ta? Iya elek. Ya iku epeke wong poso nyene sing ngono ku. Wajar aku. Lah iya wong enak wong poso, enak turu-turu ya dibuka bapak ya kongkon ngarit iki. Gak apa-apa, terus ngewangi wong tuwek. Aku yo tak mokel yo. Ojo, janane kon. Aku lu wis gak kuat. Terus kate lha apa kon mokel? Lah aku mana sih aku kon ngarit bapak ya gak kuat aku nek gak mokel sih. Aku ya rokok iki. Ojo cilik rokok anu sapluki lah mbon untuk. Wah, cilik lah wong cilik kok. Ojo, ngawal arek rokokan gak ngombe iki. Untung sang banyu mang. Karek sakmene pisan. Gak usah nguasi. Loh, lah jare poso gak oleh ngombe kok. Ayo ngombe. Iki malah keserten apa? Tegesan iki malah. Wis aku tak. Jangan ngarit aku. Oh, caci ae. Oh, jarene poso kok tambah ngombe. Rono. Arek wong tuwek tok ae. Oh, larek untung kok banyu mang. Lho, Bil, gak poso ta kon? Oh, Mbak. Poso aku, Mbak. Lho, diombe maneh jare poso kon iku. Oh iya, lali aku, Mbak. Lek lali kan gak batal sih. Aku mang rene kon nagih Pak nagih utangmu. Kowe ngangsur kan gak iki? Nggih, niki. Untung enek duit iki, Mang. Niki. Ayo ngene sih, seneng aku nek cepet bayare ngene iki. Apa? Seneng aku. Kan rupamu ya gak mesum tok budek iya. Aku ngene lho, Mbak. Belum dadi imamu. Apa sing gelem dadi imammu? Wong kon poso ae gak kuat ngono kok mokelan kok. Aku ya gak sudi dadi makmummu. Emang pelajaran, Mbak. Gak kuat tibake. Wondokan ya nek memet iki. Wah. Nemu panganan iki. Wah. Dipangan ae. Babah. Mumpung gak rupak ae kok. Hei, Oma ben poso. Kan gak poso ya. Cilik-cilik aku kate mokel iku lak anakne bapakmu kon. Cik guru tak pangani cik kate. Gak ilo, DPN buan kono. Anakne bapakmu kon kok cilik-cilik kok mokel. Ojo tambah, ojo dikarano bapak. Bapak kon anakne bapakmu. Ojo mbak aku lho Aja poso. dipangan lho ya. Nggih mbak, nggih. Arek kok temen aja dipangan. Nggih mbak, nggih. Eman-emani mari yo wis dilungkas wis magrib. Iya ta mbak? Ya deloken sih. Iya. Temen aja dipangan no. Iya ya mbak, masalah rek gak percaya aku lho poso, gak tau becuk. Pangan ae. Ngenok jarene Cik Dilu. Apane? Ngenteni ngono selak semaput aku. Oh, enak. Cuk, rotiku iku. Aku Tenan mah. aku lu nemu kene. Lah iya iku rotiku tak singitno. Ngawur ae. Lah kon gak poso ta? Gak iso. Rotiku ket tak singitno kuwi gak konangan wong. Aku jek arek iki nanggung. Tak sikat kapok kan. Kurang titik. Situ emang endi? Lah karo aku lu nemu mek situ mek separo cuma kok. Duh. Opo kon iki tak singit nek jagani aku nek kleso. Walah. Konangan wong. Apa? Taek kon iku.
Lho kon niku apa? Wah, Pangane wong jupuk pangan. lah nemu. Arep. Muka ana wong mangan. Mulai.